Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi. Wa hadrati Imam Ghazali wa hadrati Syekh Muhammad Al-Qasimin fana bihim wa hadrati jami'i masihina mu'allimina susah. Wa hadrati abaina wa ummahatina lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Rabbi firli wal walidayya walil mu'minina amin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'ah. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqas waghfir lana ma madha ya wasi'al. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa sayyidil mursal ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqas waghfir lana ma madha ya wasi'al. Apa candake fadilatu maktubah wis ya. Saking fadilatul jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana wa sholli fi darni amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fadilatul jamaati utawi keutamaane. Ngiling tenewin mundhaf. Angger bareng mundhaf iki mundhaf pilih. Mesti kasroh jamaati berarti ora jamaatu. Fadilatul utawi kautamaane jamaah. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sholatul jamaate utawi salat jamaah salatul jamaah jamaah itu jamaah matan jamaah iku tafdulu ngungkuli melebet
lebih sholatal fardhi ing sholat ijen. Sholat kelawan jamaah itu lebih utama dibandingno sholatal fardhi ing sholat ijen. Kaote sapiro akeh bisabin kelan 7 wis 20 likur apane darajatan tingkatane. Cara mahno tingkat 7 sampai tingkat sitok mesti ya bondone ya akeh salat tingkat 7 cara omah. Waruyalan diriwae warawa wis ngriwayatake sapa Abu Hurairah apa annahu satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fakodaku kesepen kijinan fakoda kesepen nasan ing sahabat atau menungso fi ba'di sholawati ing dalem setengah pira-pira salat. Nabi yo tau masih wong kok dono ndi ora ning udan piye cara kene ngono. Kok ora ning bolone iki dondi kok. Iya dhek pengen ngrajang layak ra nang budal cara kene. Bareng Nabi zaman Nabi eneng ngono ki mrene ora sah gawok. Pane aneng imam kok nggo loro atau telu es Nabi kesepen ya tau kok bareng kesepen piye kala dawuh sapa Nabi lakot nyekti temen hamam tu nejo ingsun aku duwe karep hamun iki duwe karep tapi lagekno pikiran mere hamun basane niat terus dilakoni hamun duwe karep kaya Ibnu Mas'ud yo tau salat mbek Nabi salat kan bengi salat tahajud Nabi kan Baqarah dari Mas'ud engko paling yo bar Baqarah bar dadak terus salat Baqarah Ali Imran mbok ngantek muni Ibnu Mas'ud aku duwe sejo elek nang Kanjeng Nabi takoki barang kowe kan sejo elek apa aku pemire apa wis ngadeg segel bar aku tau Baqarah wis arep dadak Ali Imran ngono sik nek isih An-Nisa terus sakit traweh rada kesuwen ganti langgar lor ae dhewe Nabi tahajud iki ngono Baqarah Imran ngono ki sik nalika maca nek nggone sembene ning tartil macane arang-arang sik nek ayatin rano sarga njaluk swarga nas aluka ridho kawal jannah sik diselingi ngono ki mergane pas jamaah iki Nabi nggone hadis iki aku duwe sejo dadi nggo karepno karepe ora karo dipen marane karep ora niat ngono ora mamtu nejo ingsun an amura merintahake ingsun rajulan ing wong lanang ngantek aku duwe karep petakon genteni salat iki kon ngimami kono sapa karo mandon sapa yusoli salat sapa rajul binasi kelawan menungso wis takon ngimami sapa ngono aku ndek karep ngono terus summa nuli ukhalifu iku apa jenenge niti-niti ingsun ilari jalin maring pira-pira lanang yatakhallafuna kang padha ngeri kabeh anha saking jamaah aku pengen goleki wong peniti seramelok jamaah dari terus piye sang ramelok jamaah fa'ahriku ngobong ingsun alaihim ing atase nas
buyutahum ing omahe nas petak goleki sitok-sitok RT gini cara melok sapa ra jamaah tak obong omahe mergane iki ge dasar jamaah ki ora trimo fardu kifayah fardu ain iki gawe dasar mbek wong-wong sing ki keterangan salat jamaah kuwi fardu ain. Biyen Nabi duwe karep sing ra melok jamaah tak obong omahe. Lah saiki kok obong tenan. Ora trimo omahe sak langgare. Kala dawuh sapa Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu murtafian kalih hadis marfu hadis yang disandarkan sahabat dawe Nabi. Berarti kaya-kaya dawe sahabat iku dawe Nabi. Ki soale Utsman ya krungu ngene Kanjeng Nabi. Kena hadis marfu man sapane wong syahida nekani to ngandiri al isya ing jamaah salat isya sapa wong iso jamaah salat isya fakaan nama kaya-kaya koma salat jumenengi nisfa lailatin ing sewengi utuh udane utohe sapa iso jamaah salat isya wong ki padha karo salat separo wengi. Waman lan sapane wong syahida ngandiri asubka ing jamaah subuh bakaan nama kaya-kaya koma salat sapa man lailatan ing suwengi muput anu mupute sapa iso jamaah nyisak mbek jamaah subuh padha karo suwengi ibadah mergane pengen ibadah sing utuh melok jamaah nyisak mbek subuh mergane pas Lailatul Qadar aja ngantek sajan turu le direken ibadah sing muput soalé ngisai melok jamaah ora ngisak wis leh 2 rakaat lagi teko iki oleh separo kan melok jamaah takbir imam menangi takbir imam subuh yo menangi takbir imam kuwi padha karo salat suwengi muput tahajudnya kapan? Tahajudnya bar sahur ae pas apa jenenge tarhim Nabi biyen yo tarhim bareng tarhime Nabi bar cara Abu Hurairah sapa sing kira sak pira Nabi maca ayat maca Quran oleh 50 ayat. Lah seket ayati jarak antara Nabi sahur karo subuh di cara maca Quran 50 ayat. Berkene kene apa jenenge imsak kan 10 menit rata-rata kene. Kira ana ngene hadis kan maca 50 ayat. Qala lan dawuh sapa Muhammad bin Wasi' dawe Syekh Muhammad bin Wasi' ma ora astahi to mastaha ora kepengin ingsun minat dunya saking dunya illa kejaba salasatan 3 perkara nek dunya ki sing tak pengen nggo 3 derene Mbah Syekh Muhammad Wasi. Siji akon kanca ta dulur anta awajat lamun gak bener tegese bengkong
duwe bola kok duwe dulur duwe kanca kok ora tepak. Ora tau budal jamaah, ora tau maca Quran, bengkong cara kayune bengkong. Kau amine mongko njejekake ingsun. Sale ya neng bengkong tapi dikencengno ora gelem mlestat iso. Kencengno mlestat nek raine sing kencengno. Mergane sing tak senengi nek donya iki jarine Mbah duwe kanca, duwe dulur kleru kok tak benerno. Kuwi wonge kok nurut apik wis tak pengini ngono kuwi. Ndhe bola dielingno nurut ngono gamane. Kene nang gone hadis liyane kan wong wedok iki kaya balung sing bengkong. Nek digetno cuklek tapi dinjerno bengkong ya tetep bengkong. Kene bojo iki kaya balung sing bengkong. Lah cara ngecengno piye ya kudu dinget sathik-sathik. Dinget. Kok kayu dinget sathik-sathik. Lah ngete wong ora nggo dinggo ngeten ora ya kudu dikeki dhuwit ngono iku menurut. Kayak abang-abang ngono iki lho. Kayak abang loro berjo. Nah, gampang. Delok pengapesane kuwi kayu laren mbok obong bareng kenceng. Nek wong ya ora nggerkake dhuwit abang ngono ya iso kenceng dhewe. Buat loro dari Mbah Muhammad bin Wasik wakutan lan panganan makanan mereka minar rezeki saking rezeki afan kang ora sah dijaluk ganing tututan iki ning bigori tabiatin tanpa ana tuntutan rezeki sing gak eneng tututane cara enak barokah ning tututan pinten mesti 13.000 gaprek. Nah iki rezeki kok ora neng ngono-ngono iki sing tak senengi. Cara kene gampane kondangan. Sing tak senengi nang dunya apa kondangan cara wong kene. Enggak diselawati bar. Rasa pinten kuwi nang warung pinten kuwi. Nek kondangan selawati bar jarine Mbah Wasik tak senengi donya telu kuwi. Siji ndek kanca dhewe gelem, loro rezeki sing ora ana tuntutane. Napa mawon? Tambah napa? Begedel 3. Lah ngono iki tuntutan ta. Napa unjuane es teh itu saya takoki piye nang warung iki jenenge tuntutane. Lah kok ora tau tuntutan kondangan. Mergane wong biyen ngulangi tahlilan ya kudu eneng nugesarine apa ngono. Soale ngajak wong, jane ngajak pitik kuwi kudu ane kur-kurane kok. Ape ngombongno pitik katik bong-bong tok nalah angel kudu eneng piyur-piyurane mbok jagung sak pira sak gempyur Nagasari. Wong iki kadang-kadang ya duwe sifat kaya pitik yen gak eneng piyur-piyurane ya. Lho tenan lho. Ngene iki ndang esuk niki ndang eneng apa meneh piyurane nang abang-abang ana zakat. Oh, yakin akeh sing teko. Lho kok sing teko ora akeh, raneng piyur-piyurane. Wong pitik lan kur-kur muni kur-kur tok yo eneng. Bajagong nggo beras ngono. Regane wong riyen mulang Mbah Wali bener ngono. Tahlilan katet Nagasari lho wong jek. Wong pitik mupe kur-kur tok pengen ngombongno ngono ya. Regane nang DPR kok monggo. Alah. Piyur-piyurane lho ndi? Mesti saya ditakokno kok. Oleh apa?
Musik sing bodi-bodi pitik kan piro saja. Mergane wong kadang yo kaya pitik bareng. Nomor 3 piye iki? Wasolatan lan ing salat fi jamaatin ing dalem jamaah yurfa'u kang diangkat sini yurfa'u kang didekake ani saking ingsun apa sing dekno sahwaha ing laline jamaah wayuk tabalan den tulis li keduwe ingsun fadlaha ing kautamaane jamaah kok wong do lali mergane jera lali piye barandan kuwi eneng pujian iki jere Mbah tak senengi berarti sek pujian urung komat ngoten ngene sek pujian ki urung komat kok ora nang komat perkara mati pasang urung komat waqala lan dawuh sapa Abdul Hasan dawuh Mbah Abu Hasan piye la tusallu aja salat sira kabeh tegese makmum khalfa rajulin ing gurine wong lanang sing piye ra kena dimakmumi jare Mbah Hasan iki layah talifu kang ora teka ora mider-mider ilal ulamae maring ulama. Kowe aja makmum nggone wong sing ora tau ngaji. Gak pangane ngono. Wong ora tau ngaji ra iso. Wong takbir ngangkat tangan ra bener. Marai kenapa? Layah talifu ilal ulama. Sing ora tau mider-mider teka ilal ulamae maring ulama. Makanya ora tau ngaji. Ra roh ki rukun fi'li to rukun kauli. Salat ana sing rukun pengucap, ana sing rukun bangsa penggawean tok. Sing penggaweane ra muni ra apa-apa. Nganggo ati tok. Contone sing penggawean rukuk, ya rukuk tok senajan ra muni apa-apa. Ora muni subhana rabbil azimi ora apa-apa senajan diunekno nang nggone ati. Marai fi'il ora kaulun kudu pengucap. Ese pengucap ya kudu muni. Ra kena salat tok nggo mlengak ngalor mlengak ora oleh ya kudu muni assalamualaikum ya kudu muni assalamualaikum nengen kuwi soalé rukun kauli ya fi'li sing rukun kauli kan nggo takbir ra kena dienggo ngangkat ra oleh ya kudu muni Allahu Akbar loro Fatihah nomor 3 tahiyat itu kudu muni ra kena diangen-angen to nek tahiyat kuwi cara traweh ngono nggo sing ndek kanggo tahiyat kan Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ana ngene kitab-kitab kabeh selawat tahiyat selawat tahiyat iki nggo ora ning Sayyidina. Kabeh kados carane ngene Allahumma sholli ala Sayyidina. Tambah Sayyidina yo tambah apik nek iso. Dene ra nganggo yo ora apa-apa mari hadise yo ngono kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kuwi kauli termasuk yang terakhir salam. Kuwi sing rukun ucapane mbok kuwi salate. Karena salat kok mbok kuwi tok ora muni ora apa-apa, ora muni subhana rabbil azimi wa bihamdi. Kana rabbil a'la ora muni ora apa-apa senajan ngono ati tok. Lah sing kaul iki kudu krungu kupinge.
kupinge kudu krungu nek cara Sulam Taufik iki kudu muni mergane iki dawuhe Mbah Muhammad bin Wasik kowe aja makmum nek nggone wong sing ra tau ngaji layah talifu ilal ulama ngene iki termasuk ya talifu ulama ngaji kitab Mbah Ghazali Mbah Said Muhammad itu termasuk adwiyah taliful ulama waqala dawuh sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu man sapane wong sami'a krungu sapa wong al munadiya ing wong sing adzan sapa wong sing krungu sing adzan kok falam yajib alam yujib ora nyembadani ora teko lam ya rudda mongko ora oleh roda ya rudukan pengharapan khairon ing kebagusan walam yurid lan ora ngarepno sapa wong bihi kelawan khair siapa mendengar adzan kok ora teko wong ki berarti orang mengharapkan kebaikan lan ora diparingi harapan saking kebagusan lam yurid bihi wis ki nang ngene ihyae kan rong lempir sing bab jamaah nek kene saiki margi ringkesan dari nang ngene sing penerbite kitab ringkesan ihya sing paling kan wakeh ringkesan ihya sing paling top iki mau Maudatul Mukminin sing aran kitab iki oleh sarane sangka Mbah Muhammad Abduh nalika semono cok dadi rektor Muhammad Abduh iki perintah Mbah sing aran kitab iki kon ngringkes ihya ringkesan ihya mari sing kon Muhammad Abduh iki Muhammad Abduh iki wong Wahabi nyel sek perintah Mbah sapa Mbah Syekh Muhammad Jamaluddin ki wong Syria diperintah kon ngringkes kitab iki. Padahal Muhammad Abduh nang nggone jarah kebudayaan Islam kan top wong. Wahabi nyel ora trimo Wahabi kok nyelene nyele. Isih perintah Mbah Muhammad iki kon ngringkes kitab iki akhir dilakoni ternyata tenang. Kaya Muhammad Abduh marai mergen ihyai tau pedobong wong. Pedobong karo ulama dianggap hadise kan mergen ngantek eneng saiki nek ihyai mesti ngisirane hadis ki ndot sotha sohi ngono. Marai diteliti, mari dibienkan bertentangan. Barang wong sing ngaji sing pengobongi ngipi petuk Kanjeng Nabi. Pepe apa? Pengobong kitabe Ghazali, Imam Ghazali. Akhir digepuk karo Kanjeng Nabi. Nalika budal ngaji ngantek kondono santrine, aku dik bengi digepuk Kanjeng Nabi iki lho kasih geru. Delok jaler iki digepuk Nabi. Imam Ghazali ngarang kitab iki kondo aku wisan. Kitab iki mergane Imam Ghazali nalika pengarang kitab wis kondo Kanjeng Nabi. Pe dicetaki kondo Kanjeng Nabi. Kula cetak mboten perintahe Kanjeng Nabi nyetak. Ulama biyen ngono ngarang kitab yang dipasani ditirakati lapor. Soale dawuhe Nabi. Akhire mbek Kanjeng Nabi kon tulis kitab dan aneh wong kok pengobong gepuk gegere. Aku lali jeneng kiai ini supon. Nggone mukadimah ya. Ngantek njaler ditudono santrine. Candake fadilatus sujudi keutamaane sujud. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
mamin muslimin ora ana sangka wong Islam. Anggerane wong Islam kok ya sujud sapa muslim oleh sujud lillahi krana Allah. Ping pira sujud sadatan sak sujudan. Pokoke anggerane wong kok gelem sujud pisan ae. Saat kok sujud pisan salat raneng salat sujud pisan raneng. Paling ora mesti loro. Ane wong gelem sujud illa kejaba rafa'ah ngangkat ngluhurake hu ing man sing gelem sujud Allahu sapa Allah biha kelawan sak sujudan sing dluhurno apane darajatan derajate wa khutta lan dilebur dihapus anhu sangking muslim biya sebab sak sujudan sing dihapus apa sayiatan ing keelekan aneh wong katik gelem sujud pisan mane saking cilik pisane gelem sujud derajate dunia akhirat diangkat ku Gusti Allah terus dilebur dihapus sak sujudan rontok dosa cilike wong yang sujud mergane traweh suste ping mbuh pira entek pokoke derajate wong yo mundhak dhuwur numeh swarga ya beda sing sujud akeh mbek orang ambek sing saite ya akeh sing model nabi sak sujudan diangkat sak sujudan di sepuro dosane Maqala Nabi sallallahu alaihi wasallam aqrabu luweh parek-pareke ma barang yakunu ana sapa al abdu kaula min rabbihim saking pangirane ora ana wong abdun sing paling erek nang pangirane wa kalih utawi abdun sajidun iku sujud wong sing parek nang Gusti Allah sapa to wong sing sujud sekane bandingane wong sing parek nang Allah kuwi sing akeh sujude mergane pengen parek nang Allah kon sujud fa aksiru mongko ngakehno sira kabeh doa ing donga nabi perintah kowe mergane wong salat oleh donga iki kapan nalika sujud lah nek nang nggone aku eling ben nganti bul marom nek sarae bul marom iki oleh donga tapi ora kenek nganggo ucapan soale muni ngucapno nang nggone sakliyane salat nek sakliyane donga salat kuwi ora oleh batal salate salat kok krung kancane gebres yarhamukallah mungkin perintah muni gak oleh mergane nek nggone sarai aku ben wong bul marom eling nek sarai bul marom kuwi oleh donga tapi nganggo ati nalika saat sujud iki paling arep nang Gusti Allah lihat cara ndonga piye kok fakir kon nganggo ati ora kena nggo ucapan ini oleh ndonga ya Allah kula badhe tindak haji jenengan gampangake tapi nek ati munine ora nek cangkem padahal Nabi dawuh fa'aksiru ngakehno sira kabeh addu'a ing donga waqala dawuh sapa waqala Allahu taala dawuh sapa Allah taala simahum utawi tengere wong mukmin
fi wujuhim ing dalem wajah mukmin. Tenger mukmin iki piye? No wajah nang tenger. Kok iso nang tenger? Min asari sujudi saking bekase sujud. Bekase sujud apa ireng mentol nang ngene bon-bonan. Ora ngono nang nggone tafsire tak delok. Aku ben yo maca iki hadis iki tak delok nang nggone Ibnu Katsir. Wong sing seneng mentol nang nggone bathuk kuwi wong apa Alawi. Wong apa? Kok Alawi apa kene? Pendukung Sayyidina Ali apa? Syiah ya, Syiah. Wong sing nggih tenger bathuke kek tenger wong Syiah. Lah cara nang nggone tafsir jalan ra oleh ngono kuwi. Dir ketok ahli sujud iki bathuke dituprono gak oleh. Nek kene diterangno yakni ngersakno sapa Allah nurul khusu'i cahayane khusuk fa innahu maka sedhe nurul khusuk yusriku iku semencorong minal batin saking ati alam dohir ngatasi njaba batin mencoronge ati bisa tampak di dohir ora mencoronge bathuke mentol ora tegese lakone wong iki mudah apik ahli sujud kuwi ketok mencorong atine. Lah mencorong atine, ndohire ya mencorong. Njabane tembus nek njaba. Bali sujud wonge sugih ora tau zakat, peteng. Peteng ora mencorong saka ati ngono. Mencorong ngene lakon. Wujubul khusu'i wajibe khusuk iki wajib utawa sunat lha iki nek kene kok wujubul khusu'i wajib ora dilakoni kan dosa nek kene kok wujubu ora sunanul khusu'in kala dawuh sapa Allah taala soalnya perintah iki akimis sholata jenengno salat dirikan salat lidzikri krana eling ing ingsun salat iki kanggo apa to kanggo eling Gusti Allah nah, berarti eling iki berarti khusuk berarti perintah dhahirul amri dhahire perintah kuwi al wujub iku wajib mari iki perintah nang usul fikih kan perintah ini kan wajib dari atas ke bawah nggone Allah nggone kaulane wal ghaflatu tailali berarti ra khusuk tudzadu iku lawane khusuk ki ghaflah lali lawane lali wal ghaflatu utawi lali iku tudzadu lawane dikro ing dikir lawane lali eling faman mongko sapane wong ghafala lali sapa wong fi sholatihi ing dalem salate wong kaifa mongko kaya apa yakunu ana sapa wong iku mukiman iso jenengake laha krana salat. Nah salat kuwi zikrihi krana ngelingi Allah taala. Sapa lali salate berarti ora khusuk berarti lali salate, eling nang lali nang Allah. Bakalan dawuh sapa Allah Subhanahu wa taala nang Quran ning ayat wala takum minal ghafilin
wala takun lan aja ana sira iku minal ghafilin saking wong sing padha lali. Kowe aja ngantek lali. Lali apa? Wong salat ngadep Allah kok lali ngadep nang Allah. Ngadep nang nggone komandan kok lali sing diadepi komandan terus dianggap cilik. Dianggap barane kuwi dilali. Mergane nek cara ana nggone kitab paling tidak donga titah diwaca inni wajhtu wajhiya ora wajhiya ora ulangane Mbak Edi firman inni wajhtu wajhiya inni wajhtu wajhiya wajah ingsun kula ngadepake wajah kula marang sapa lilladzi maring dat fatara kang gawe as-samawati ing pira-pira langit wal adilan bumi ngadep dat sing gawe langit bumi engko trimo nggih montor entuk dene kon maca kuwi dene ra maca ya ora apa-apa apane traweh kok nganggo abirau suwele kerasa kate abirau bereng Allahu Akbar langsung TK Alhamdulillah jane ya disunatno tapi ora suwen Fatihah karen Alhamdulillah minasyaitonir diwaca ronda arang-arange kesuwen jan pokoke sing mami sapa lagi beda salane nggih mergane ya aja cara wong kan sing diadepi mergane Kanjeng Nabi ngelingno sing ngadepi sapa mergane aneng sahabat sing diwaca dawa terus kandha atok Kanjeng Nabi kula mboten mlonjak napa sing imame niki ngono sing diwaca sawe wonge dipanggil wong mbek Kanjeng Nabi sing mbok imam mak kowe salate dalanmu sapa nggih wong tuwek-tuwek aja ngono ana sing gegere rada lara ana sing sikile wis tau linu mbok nangge sunat lha yo kan Nabi le serengan ngantekan aja ngono ora oleh sing diadepi iki sapa nek cara pondok ana Bangilan biyen Mbah Misbah angger subuh mesti Yasin anak kene ki arane teko tenan Yasin mesti nek salat dhewe ana Nabi jamaah karo Ibnu Mas'ud sing diwaca tabarok iki Baqarah sak rakaat Ali Imran terus An-Nisa kuwi 3 jam ngadeke kuwi rukuke ya meh padha karo ngadeke berarti 2 jam ana kene gak meler cara pilek mergane sing makmum iso ngantek Ibnu Mas'ud ngono hadise ya sok aku duwe karep elek apa mire aku tengok-tengok dicandai Bakola dawuh sapa Allah taala meneh kot temen-temen sungguh bahasa aflaha bejo kot aflahal mukminina temen bejo-bejo kok mukminina ya ora mukminuna kuwi mukminuna ta mukminina qad aflahal mukminuna mestine to iki kok jane mukminina soalnya di fa'il qad temen-temen aflaka bejo sapa al mukminuna wong sing padha iman wong sing bejo sapa wong sing sukses sapa alladzina wong akeh hum ya mukminun fi sholatihim ing dalem salate mukmin khosiuna iku padha khusyuk wong sing sukses iki
Ora wong sukses sing di motor sawe ora dari Quran. Dewi Allah wong sing bejo kuwi sapa to? Wong sing salate khusyuk. Ja'ala ndadekno sapa Allah awala marotiba ing kawitane derajat al-falaka ing kebejan al-khusu'a ing khusuk fis sholati ing dalem salat. Derajat pertama wong sing bejo kuwi khusuk nok salat. Berarti awak dhewe blas ra bejo. Sampai nok bejo. Alah bejo apa? Duwe akeh montore mengkilat sawe ora jare Allah. Wong sing bejo iki sing sapa to? Wong sing iso khusuk nalika salat. Lah iki iklaman iku aweh roh memberitahu bi anna kelawan setune man wong fakoda kang kesepen hu ing khusuk. Lah wong sing ora khusuk bahwa mongko taiman iku bimarohili pira-pira derajat kang adoh aneng-aneng anil fauzi sang adoh sangka kebegjan. Wong sing ora khusuk iki berarti jauh dari kesuksesan. Wong sing sukses iki sing iso salat khusuk wong sing sukses. Wong sing sukses alhamdulillah sampean sukses derene. Sawae ombo montore apik anake dadi wong, gak dadi wong cok dadi wedhus. Wan najahu lan utawi sukses bejo kuwi alladzi wong wa utawi wong sing sukses iki maknal falah maknane kebejan. Mergane angger salat mesti undangan hayya alal falah. Ayo nuju ngene kesuksesan. Lah kesuksesan ki apa? Khusyuk ing dalem salat. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ismallahu alam bisawab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma rabbi ja'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina Rabbana ja'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.